sana fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru min jahilun mutanasib. Dunia ku rusak ana wong alim tapi fasik. Luwih rusak meneh ana wong bodho tukang ibadah. Mergo wong bodho tukang ibadah nak fatwa itu dikira benar karena dia soleh padahal melingkar. Fatwane napa? Bismillahirrahmanirrahim. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha. Wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujzal ladzina 'amilus sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Tilkat darul akhiratu. Utawi mengkono-mengkono kang yaiku perumahan akhirat. Ail jannatu tegese swarga. Termasuk misalnya swarga iku naj'aluha. Iku gawe sapa ingsun ha ing darul akhirah. Swarga tak gawe kanggo lilladzina kedhe wong akeh. Lilladzina kedhe wong akeh la yuriduna kang ora ngarepno sapa alladzina. Ora ngarepno uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Oma akhirat tu tak gawe kanggo wong sing zaman ning donya ora kepen menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Kumoluhur bil baghi kelan nglakoni kesesatan. Wala fasatan lan swarga ora tak gawe kanggo wong sing nglakoni kerusakan. Manane kerusakan iku bi amalil maasi, kelawan nglakoni pira-pira maksiat. Wal akibatu te akibat sing apik utawa akhiran sing apik, akibat ke akhiran sing apik. Ail mahmudatu tegese akibat kang dipuji. Iku lil muttaqina kedhe wong sing takwa kabeh. Manane muttaqin wong sing wedi apa wedi iku bawahi ing siksane Allah. Carane wedi bi amali taati kelawan nglakoni taat. Mante sabane wong uja iku teka sapa man bil hasanati, manane teka swan Allah bil hasanati kelan kaapian. Falahu mongko berhak kediman, falahu mongko kediman khairun entuk sing luwih apik minha dibanding hasanah sing dilakoni. Wong sing lakoni apik engko apa apik sing luwih tinimbang kaapian sing wis dilakoni. Tawabun tegese entuk ganjaran. Bisa berbeda lan sebab nglakoni hasanah. Wa wa tawab iku asyru amsalih, iku 10 lipatane hasanah. Dadi apik sitok untuk lipatan ganjaran 10. Utawa luwe akeh lan sateruse. Tapi waman disapane wong jae iku teka sapa man bisa yati lan ngamal elek. Fala ilzamu qaratin wales sapa ladina wong akeh amudul kang nglakoni sapa ladina as-sayyati ing boro-boro ngamal elek. Illa jaza ama kecuali piwalese perkara kang ana wong akeh ya amaluna iku nglakoni sapa wong akeh ing ma. Manane misluhu kecuali sepersis jazae saya di saking apikane pangeran nang ngamal apik ditulis 10 utawi pinten 700 pokoke 700 nak ngamal elek niku ora dilipatno. Dados termasuk fadhile Allah teng umate Kanjeng Nabi niku nak kita ngamal apik misale salat iku ditulis pinten dosa ngantos 700 ngantos ila sab'imi atidifin ila atafin napa kasiro. Tapi nak kowe ngamal elek niku ditulis sito. Jadi misalnya kowe ngamal elek 10, ambek ngamal apik sito mun pok. Tapi masalah ini ku Indonesia napa urusan mbek pangeran ora iso matematika. Lan kula dikonco niku komentar ngeten, sakjane Gus Allah wis apian. Masalah sito. Ngamal elek ora usah ikhlas wis ditampa. Dikira iso misale zina, wah aku zina tapi ra ikhlas. Muga-muga ora ditampa, ora iso. Tetep ditampa. Ana nek ngamal apik ya bener ganjarane akeh, tapi syaratnya hale kok ngaji aku, syaratnya kan niat golek ilmu. Ora sekedar ngindari napa Mas. Ada yang niati mlaku-mlaku timbang nganggo ora ngaji, ada kan repot. Jadi
ya bener ngamal apik iku ditulis tiba-tiba, tapi ono syaratnya. Misalnya jelas iku ikhlas. Misalnya ikhlas ora sempurna ya lomane sing sempurna. Ngamal elek kok ditulis itu, tapi mesti ketompo. Problemnya kan mesti napa? Ketompo. Tapi nak cara kula ya muga-muga ora ketompo pisan. Gampang kan. Jadi soalnya ala akeh setipe sing akeh wa inal hasanat yudhibnas sayyi'at. Jadi soalnya agar ngawal elek ape sesuai ra kesel dhewe elek pokoke. Nggih. Pokoke jelas ngeten tak warai sampean, tak warai madzhab Syadiliyah. Sampean anut yo kena, ora anut yo kena. Nek ora anut kebangetan ora. Cara madzhab Abdul Hasan Asy-Syadzili wong ora oleh ngilingi elek. Sing wis kejadian yo khusus anggap ae takdir. Kalau sama di masa lalu sing elek, saya apa wis anggap ae lali wis takdir. Terus wong kon eling api itu. Di rumah tenan. Mulane tarekah Syadziliyah iku tarekah sing ndadekno tiyang niku nyaman. Mulane rata-rata tiyang alim niku selain melok tarekah Naqsyabandiyah niku tarekah napa Syadziliyah. Ngeten misalnya. Oh iki rumah tenan iki kula terangno secara rasional sih. Kula sing jelas gak ada dalil iki. Misalnya ada orang ketika kuliah, ketika belajar, ketika jabat, ketika sugih pernah melakukan suatu dosa. Taruh saja dosanya itu kelas berat. Kemudian dia tobat. Ya entah zaman belajar, entah zaman kaya, entah zaman di kesempatan. Maksiat itu kan sebabnya macam-macam. Kemudian dia tobat. Yang seperti itu taruh saja di Indonesia itu orang 1 juta. Rumah berapa? 1 juta. Gara-gara dia tobat kemudian jadi pengurus masjid atau mubalek atau ikut ormas tertentu yang menyuarakan kebaikan. Itu nah kalau ulama-ulama sufi sebaiknya dia itu lupa dosanya. Makanya ada perdebatan Abdul Qasim Al-Junaidi sama seorang pemuda. Ini rumah tenan, awas masalah apa? Dosa, jadi melintir ke wartawan. Ngaji kok napa? Abdul Qasim Al-Junaidi ditanya, syaratnya orang tobat itu bagaimana? Kata beliau, karena beliau pas itu saja. Beliau bilang, Allah tansa dampak, kamu harus jangan lupa dosa kamu. Hanya selalu eling dosa, gak ujub, gak takabur. Terus pemuda tadi itu menjawab, enggak, yang namanya tobat itu antansa dampak, kamu harus lupa dosa kamu. Walhasil fagadakhinen setelah terjadi dua dialek ini. Terjadi dua dialek ini ternyata Abdul Qasim Al-Junaidi kemudian menyimpulkan setelah saya pikir-pikir yang benar pemuda tadi bahwa syaratnya tobat itu melupakan apa? Dosa. Terus beliau meneruskan ketika fatwa. Ini mungkin ilmu saya agak aneh di depan sampean karena sampean mesti penggemar kalau tobat itu ingat dosa. Kebetulan dosa sampean saking besarnya kan susah dilupakan. Jadi kan angel lah ini. Mergo kegeden no. Jadi ketok-ketokan terus. Wis ketok-ketokan kadang iki kepengin meneh jadi malah angel lali gitu. Terus jujur aja biasa pangeran Ghafurur Rahim tenang ngene itu nerangno ilmu. Setelah pemuda tadi mire gitu, jauh gitu, fabak dakhinin ini. Abdul Qasim berkesimpulan, setelah saya angan-angan ternyata benar pemuda tadi. Fa inna zikrul jafa fi halis sofa jafa. Kalau saya apal takbirnya. Fa inna zikrul jafa fi halis sofa jafa. Karena mengingat sesuatu yang keruh di saat Allah sudah membersihkan kamu adalah bentuk kekeruan yang lain. Ya bentuk kekeruan ya. Jadi misalnya ini contoh gampangnya. Saya punya orang tua. Di rumah lagi saya punya orang tua. Kemudian orang tua saya tadi ngasih saya makan, ngasih saya tempat, ngasih saya uang jajan. Selama ini bertahun-tahun reputasi beliau ya begitu. Suatu saat saya 3 hari gak dikasih makan, gak dikasih uang jajan, terus dibentak-bentak. Terus kemudian pulih lagi, jadi baik lagi, normal lagi. Ketika normal lagi itu terus kamu nginget-nginget peristiwa 3 hari yang dibentak-bentak, yang tidak dikasih makan.
Itu buruk sekali. Karena berarti kamu mengingat-ingat sisi nopo buruk. Padahal puluhan tahun baik-baik saja. Nah artinya begini. Semua yang terjadi di alam raya ini kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu salah, ya iku ya kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu maksiat, ya kersane Allah. Kemudian Allah ya saiki ngersakno sampean salat subuh, salat zuhur, ngaji, kadang istighfar yo nangis, istighosa yo nangis, macam-macam lah sing keren-keren niku. Terus kemudian Anda men eling dosane tok, iku koyo ora ngregani pangeran. Wong pangeran saiki semaringi apik kok kowe eling elek. Makanya kata Abdul Qasim Al-Junaidi fa inna dzikra jafa fi halis sofa jafaun. Mengingat masa keruh di saat Allah sudah menjadikan Anda ini menjadi keangkuhan tersendiri. Ini penting kalau aturakan. Itu sudah jelas itu ada teks itu di Risalah Al-Qusyairiyah. Risalah Al-Qusyairiyah termasuk kitab Thariqah panduannya semua ulama. Berkah roh Risalah Qusyairiyah rapati ulama. Jadi syaratnya ulama Thariqah itu tahu ngaji situ kita perlu Risalah Al-Qusyairiyah. Mana ke jeneng kiai jeneng kiai no Qusyairi mergo tafaul kitab no Risalah no. Di situ karena semua mazhab ada, mazhabnya Abdul Qasim, Sari As-Saqati, Ma'ruf Al-Karhi, semua mazhab itu ada di situ. Mun iki romono riyen. Mun itu aturan dalam ilmu tasawuf. Kemudian lalu cara melupakan dosa gimana? Caranya ora usah dosa ku lalekno. Kowe istighol bi azamatillah. Saya ulang lagi ya. Anda istighol bi azamatillah. Kemudian dengan istighol itu dengan sendirinya dosa, perasaan berdosa itu hilang. Terus dosa dari masa lalu yang dihilangkan Allah. Jadi misalnya begini, Anda pernah maling misalnya, atau pernah apa? Nanti kalau ingat Allah itu jadi redaksinya gini. Alhamdulillah alladzi salamani minazina. Alhamdulillah alladzi salamani minas sariqah. Alhamdulillah alladzi salamani minal liwat. Dan seterusnya. Ya Allah, alhamdulillah. Zat sing sange rahmane nyelametno aku saking zina. Zat sing sange rahmane nyelametno aku sangka maling. Jadi yang kamu ingat ini Allah. Terus di antara sifatnya Allah Ta'ala menyelamatkan Anda sekarang dari zina, dari maling. Paham tidak maksud? Dan itu Anda baru tobat yang benar. Karena di Quran hanya ada fadkuru wa hadzikron kasira. Orang-orang wong kon eling dosa. Sing ana kon eling Allah. Tak warai logika. Eling Allah sing tenanan. Nah di antara sifatnya Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi karena eling dosa kan wiridan ngene. Lapo aku tau zina barang, lapo tau maling barang. Lha iku sanate konti wiridan model ngono iku. Paham nggih? Lho paham tenan ta ora terang to ora? Kena eling dosa berarti wiridan misale ngono ya, madhep kula. Lapo tau zina barang, lapo tau maling getun aku. Ora bakal tak baleni getun. Malaikat nulis iki wiridan opo kok model ngene. Paham? Wis paham tenan ta ora? Lah iya sing bener wiridane nyebut apa? Ya Allah, matur nuwun Gusti, jenengan nyelametno kula sing nate berdua sakniki kula pun sae. Jenengan maringi kula istighfar, maringi kula salat, maringi kula seneng kiai. Alhamdulillah Gusti, jenengan slametno saking masalah. Kula nggih nyuwun dislametno teng masa depan. Lha iku wis bener eling Allah. Meskipun di antara Allah nyifati Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi bener kowe sesuai perintah Allah fadkuru ala Allah wazkuru wa dzikram ora ana ning Quran. Mulane kadang-kadang wong sufi ku goblok. Mergo wong sufi ora pati iso ngaji. Wong kudu eling dosane. Nah eling dosane ben gak ujug. Ora ana ning Quran wong kok kon eling dosa ana ning Quran fadkuru dzunubakum la'allakum tuflihun. Ora ana. Eling dosa nak meroke. Paham juga lah maksud. Mulane ngaji butuh sanad. Terus riyen napa guru-guru kita niku gak nyuwun kitab nyuwun thariqah, ijazah thariqah. Terus minta ijazah thariqah. Terus kalian Sayyid Umar Sato itu kakake sing aran Sayyid Abi Bakar Sato sing aran ya anak niku kowe ora usah thariqah. Cuma kowe kudu sinau kitab Ar-Risalah napa? Al-Qusyairiyah. Lan kula nu gadah kitab Risalah Qusyairiyah riyen mbah-mbah kula nggih sinau Risalah Qusyairiyah. Di antarane ana dialek itu. Ya, terus ana dialek wong iku nak tau dosa, iku ora oleh eling dosane, kon eling apa? Mergo sing ana syariat wong kon eling
Mulane wong nek sentuh Islam, dadi Islam. Wong dadi Islam berarti tahu kafir zaman sahabat. Zina be kafir gede di sana. Kafir. Ora ono sahabat bakas kafir terus. Tapi domuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Dadi yo eling mo eling pangeran ya Allah matur nuwun Gusti jenengan maringi hidayat kula. Umpama ora ana jenengan kula rantuk. Misalnya dalam konteks kafir seperti itu, dalam konteks zina maling seperti alhamdulillah jenengan nyelametno kula saking zina saking maling. Umpama ora hidayat jenengan kula ora iso salat. Yo eling Allah. Meskipun di antara ini Allah itu Anda mensifati masa lalu Anda. Tapi kan orientasinya eling. Iku bener. Mohon aku yakin ya. Mohon laman saya anu kula yakin ya. Buat kamu jawab, dia yakin ya. Yakin. Oh yakin. Nah, itu yang jelas ada dalil. Sekarang yang ketiga ini dalil yang dibuat ulama. Saya ulang lagi, ini yang ketiga dalil yang dibuat ulama. Dan itu kita pun harus percaya meskipun tidak ada Quran hadisnya, karena kita yakin ulama membuat dalil itu yang minal kitab wa sunnah pasti disarikan dari Quran dan hadis. Misalnya saya tidak berdiri. Orang yang pernah dosa itu di Indonesia misalnya 2 juta ada enggak? Apa 100 juta sejumlah warga Indonesia? Enggak jawab mau? Ada. Ya, kira mas? 2 juta ada. Mulai itu ada 2 juta, kalau dia tidak tahu dosa. Lebih. Enggak, umat Islam di Indonesia itu berapa juta? Benar? Buatan 3 bulan tapi berapa? Benar? Saya Islam kok 250 juta 220 juta wes. Yang calon mubalek sing dai bro, sing robot nyai serontok. Ndak, anggap saja 2 juta berapa? Pirang persen kok dai, misalnya saat kamu kini loro sama penduduk 1000 berarti berapa? 1%. Berarti pinter deh, nak sama 220 2 juta. Oke, 2 juta itu rontok kiai misalnya. Kalau semua orang menahan diri tidak ngurusi masjid atau tidak dakwah atau tidak melakukan kebaikan hanya dengan alasan tahu dosa. Aku mau ngandani wong, aku dhewe tahu dosa. Aku mau ngurus masjid, aku dhewe tahu dosa. Awakku dhewe urung resik, mulane aku mau ngiyai, mau mulang. Berarti kita membatalkan 2 juta orang yang mestinya potensi dakwah. Sementara sing ape ngedar narkoba ora kepikiran gagal, ora kepikiran dosa. Sing ngedar sidi porno ora kepikiran dosa. Sing ngedar kemaksiatan ora kepikiran dosa. Mulane Imam Ghazali marah besar, semua ulama marah besar. Siapa yang mensyaratkan seorang kiai itu dai harus steril itu khawarid, gendul. Karena kalau itu disyaratkan, nggak ada mubalek, nggak ada dai, karena semua orang pasti pernah. Mau sombongin Mustafa darah yang Indonesia itu sama orang juta, ini sejumlah orang Islam. Rumah nol, paham ya? Mulane Syekh Nawawi, Imam Nawawi sekarang muhadzab juga Syekh Nawawi, dia logika ngeten. Tapi kenapa ada ayat atak murunan nasa bil birri watan sauna anfusakum wa antum? Itu masalah ahli kitab, bukan masalah kita. Kebaikan itu tanpa syarat sudah baik, tanpa berdasar masa lalu. Kebaikan itu selalu baik tanpa berdasar nopo masalah. Misalnya ngeten. Ben waktu sudah motor kau tiba, rungono tenan. Waktu sudah motor kau tiba mergo gebut. Oke, tiba. Suatu saat tiba lagi mergo gak hati-hati ono jeglongan atau kepleset tiba. Berarti Anda punya masa lalu yang buruk, gak hati-hati akhirnya jatuh. 2 kali lagi nopo. Yang ketiga gara-gara kayak delok cewek gak konsentrasi jatuh. Berarti sudah 3 kali. Keempat gara-gara ngelamun pikir utang jatuh 4 kali. Oke. Apakah bisa saat Anda punya trauma jatuh? Ya jatuh kan kalau dalam konteks maksiat kan jatuh dalam maksiat. Berikut sono sepeda motor jatuh, kepleset. Terus gue mau nulung. Aku juga tahu jatuh. Mbak saya enggak orang yang steril dari jatuh. Maka saya tidak perlu nolong orang. Itu logika geblek apa gendeng. Artinya malah nih cara Imam Abu Hasan Asadili itu termasuk triknya setan. Sama lihat di Ihya. Termasuk
Triknya setan adalah mengingatkan seorang muslim ingat dosanya terus, sehingga dia menutup diri dari semua kebaikan yang berpotensi dilakukan dianya karena mengingat dosanya masalah. Dan itu min wasa isi syaitan, itu termasuk was-wasin apa? Padahal kalau di logika secara analogi tadi, apa orang yang pernah melakukan kesalahan dalam naik sepeda motor, kemudian dia tidak perlu menolong ketika ada orang yang jatuh dari jam. Misalnya saya anak tiba ning ratan. Dulu langsung roh pertama itu copet. Terus dia mendingin, copet aja nulungi anakku kowe ora bersih, ora oleh nglakoni barang apik. Kira-kira anak ditulungi copet pas tiba ning ratan, ki muni matur nuwun to. Apa kowe muni syarat sahnya menolong orang jatuh? 1, tidak pernah mencopet. 2, tidak pernah zina. 3, tidak pernah dosa. Wah, ora ono wong tulung. Artinya kebaikan akan selalu baik apapun masa lalu Anda. Dakwah ilallah berjuang akan selalu baik apapun masa lalu kita. Tapi ngomong khawatir gaya bomo dadi ruwet. Syarat kiai ra tau dosa, ra tau salah, ra tau ngene, ra tau ngene. Ya wong mati iku ora tau salah. Mulane dawuh Nabi al-khawarid sarul khalqi wal khaliqah. Sing rusak umat kuwi wong khawarid. Wong khawarid itu wong sing gak mau menerima kesalahan manusia, gak mau menerima kekurangane. Wong khusyuk-khusyuk. Dawuh Nabi nak salat ngalang-ali salate para sahabatku, nak poso ngalang-ali posone. So, tapi tekelek kelakuane. Yang mulane sampean ngaji be ulama, aja ngaji be wong saleh, saleh kadang goblok. Saleh wae ora karu-karuan iki gobloke ora. Mane jare Imam Muslim sing aran Sahih Muslim. Kowe kudu percaya be ulama aja wong saleh. Wong saleh wajib dihormati, ra kena mbok gobloke ora karo. Sampai Imam Muslim nyitir kata-kata lamnar sholihin adzaba minhum fi syai'in adzaba minhum fil hadis. Aku rong delok wong saleh tukang bodoni kok bodoni ketika mengutip hadis. Ya ora niat bodoni tapi gara-gara ra ahline dadine bodoh. Nah, Imam Malik dawuhe luwih ekstrem meneh. Saya di Madinah ketemu 100 orang saleh semua. Kalau dipercaya ngelola Baitul Mal pasti tidak korupsi sama sekali. Terus ditanya sama Imam Malik, kenapa Anda tidak mengkaji hadis dari mereka? Laisu min ahli, mereka orang soleh tapi gak roh ilmu blas. Tapi kita harus hormat sama orang soleh harus hormat. Tapi kalau ilmu itu baru sama ulama karena mereka kadang nggak diperhitungkan. Ya jajal apa sampean? Orang soleh atau ngaji, pengen orang masjid, sholat qobliyah, ba'diyah, puasane ngeduk, sampean takoki. Mbah, sami-sami anak lanang mbek wedok niku warisane sepundi lho. Ya wis padha-padha anak cung wis padha wae. Padahal jelas cara Quran dizakari besok hadin. Timo. Mulane wonten kata-kata fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru min jahilun mutanassib. Dunia ku rusak ana wong alim tapi fasik. Luwih rusak meneh ana wong bodho tukang ibadah. Mergo wong bodho tukang ibadah nak fatwa itu dikira benar karena dia soleh padahal melingkar. Fatwane napa? Kan ada guyonan itu masyhur. Jadi ini penting kula aturaken. Kula baleni malih. Kalau Anda mensyaratkan seorang dai atau kiai atau ulama itu tidak punya masa lalu yang buruk atau semua masa lalunya steril, berarti Anda membatalkan 2 juta orang sing dakwah ilallah. Padahal dari 220 juta tadi yang dakwah yang bisa agama orang juta wong. Sementara pengedar narkoba maksiat berjuta-juta tanpa ada syarat. Sing dai butuh lisensi, wong menawa lisensi kok kemenang malah ruwet meneh wong ono ae dai malah butuh lisensi sing lisensi ra mesti steril malah. Aneh-aneh wae. Mau dai kok butuh lisensi. Ya nak ide ora aneh-aneh, nak go kegiatan dadi menteri ya Allah tapi ora aneh-aneh. Ya pantas-pantas saya masuk dari pejabat gak duwe ide kan ya lucu jadi gak ide ya, tapi ya aneh wae masuk ketika pulang ini terus mulang disemprit mana lisensinya karena sing lisensi pulau lisensi terus mau cari kita peraiso apa ngono kayak lisensi wong sing mau cari budak kalau kalian ini malah
Jadi sing wajib wong Islam eling Allah ora eling dosa. Nah eling Allah benten rasane benten. Misalnya Anda punya masa lalu buruk. Terus ya Allah matur nuwun Gusti. Kalau saja tidak rahmat Engkau, maka saya tidak selamat dari dosa itu. Yang kamu puji itu kan Allah kan. Dan wiridan alhamdulillah alladzi hadana li hadza iku wiridan sing mesti diganjar pengira. Malaikat nyatete ya jelas. Karena kalimatnya jelas, sanate jelas, silsilah itu. Ya, tapi nak kowe mau njero kamar terus di masa lalu tahu nakal. Ya apa ngono tak lakon, getun aku. Ya Allah getun aku. Kalimat ya Allah getun aku. Apa tak lakon. Malaikate nulis piye? Dikategorikno misoi ra misoi wong. Dikategorikno wiridan gak kalimat thayyibah. Bingung ora. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Malah dari Imam Ghazali nah ana wong nyaratno sterile para dai lawuh khawarij. Napa? Khawarij. Di khawarij itu ceritane ngeten. Bayangkan dunia itu steril. Jadi khawarij zaman Nabi jenenge sinten itu Dzul Khuwaisirah. Sinten? Dzul Khuwaisirah nak salat ora ana sahabat salate sekhusyuk Dzul Khuwaisirah. Kabeh sahabat kalah, posone kalah. Sekali maca Quran suwengi. Lanjut saya ngomong apal Quran yo oleh seneng tapi oleh bangga teman-teman. Yen sing lawan Nabi wong senengane maca Quran. Tapi ora dihayati mboten napa? Wong walhasil di perang Hunain, ruang tenan di perang apa Hunain. Itu Nabi dapat ghanimah banyak. Entah gimana logika nubuah loh gitu. Orang-orang Ansor yang lama menolong Nabi mati-matian itu enggak dikasih sama sekali. Padahal mereka berjuang mati-matian ketika Nabi diusir dari Mekah yang hormat sinten? Ya, sementara orang Mekah yang baru Islam hari itu dikasih banyak oleh Nabi. Paham ya? Terus sahabat yang orang-orang Ansor, orang-orang Muhajirin itu kan sampai khusnudon dengan Nabi. Semua yang dilakukan Nabi pasti dapat baik. Sudah enggak dikritisi sama sekali. Ini orang ini datang. Faja'a rajulun ghairul ainain kasul lihya. Ada orang datang mripate cekung, jenggote yo tebel, terus mendelik-mendelik, terus tanya, "Idil ya Muhammad." Malah rata sebagian riwayat kata-katanya gini, "Ittaqillah ya Muhammad." Iya gitu. Tadi Nabi jadi kon takwa. Ketuane takwa jadi kon apa? Kok nyewo. Bisa mending ini, fawawo mahiyat kismatun urida biya wajibah. Iya gitu. Iki pembagian aset urida biya wajibah. Sing orang boleh ridani Allah. Kan Nabi dikomentari melakukan satu pembagian sing gak boleh. Iya. Kan rata-rata kiai nanti santri khusyuk teman-teman ini ora seneng. Alasannya masuk akal. Pertama sing wani Nabi wong khusyuk. Mulane Mbah Mun bapak kula kuwi dhewe kalau santri khusyuk. Perkara ane dhisik sing wani Nabi ya santri khusyuk. Anu Mustafa tak amui terus saiki malah kebablasan. Malah kuwi anan. Bareng tak larang khusyuk malah terus anan ora karo-karuan. Wes Nabi itu takut. Nabi masih ceria, masih santai, masih guyon Nabi. Fama ya dilu di dalam aku adil. Nabi masih, nah aku adil, sing adil itu sopo. Maksudnya Nabi, nak darah aku adil satunya sing adil sopo. Aku itu dipercaya langit. Ayat manunillah ala ahlisan. Wong sak langit itu percaya aku. Masa aku ini bumi ra percaya. Karena Nabi jawab gitu itu terus mau ngeloyor mirin. Pas mirip Nabi komentar, yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minaddin muruqasahmi minar ramiyah. Anak turune wong iki sok ben senengane maca Quran, tapi Quran ra mlebu ning ati. Mereka keluar dari Islam kayak keluare anak panah dari busurnya. Tapi Nabi yo unik. Ketika Sayyidina Umar usul, Khalid bin Walid usul, apa saya bunuh ya Rasulullah? Jangan. Dia Islamnya hebat, maksudnya sholatnya hebat, pasalnya hebat. Kena mata ini darahnya aku mata ini bodoh apa Islam. Dan seperti itu. Oke, sekarang sama tak beda. Ini rumah nonton. Logika nubuah itu beda dengan logika LSM. Kalau logika kita, mulanya aku khawatir sampai ini rodok khawatir ini rumah nonton. Bukan justru tak terang ben rapati khawatir. Misalnya Mustafa daerahnya saya lama. Nanti jika dia mulai ireng sampai putih, paham ya? Paham ya? Mulai melakukan banter sampai ke senunuk-nunuk suwi.
Terus harusnya yang lama berbakti itu ya lebih banyak mendapat, yang baru berbakti sedikit mendapat. Kita pun punya logika itu. Makanya kita ini jangan-jangan ya bermental apa? Tapi logika nubuah tidak seperti itu. Orang-orang Ansor ketika pertama Nabi datang itu sudah menolong Nabi tidak sama jawab saja. Sudah. Sebelum Nabi dapat ghanimah sudah sering menolong. Kalau sering menolong Nabi itu posisinya itu heroik apa pasen? Heroik. Dari bermental heroik menolong, memberi. Itu hebat. Nabi itu tidak ingin status menolong, memberi heroiknya orang Ansor kemudian batal berpuluh-puluh tahun. Gamane orang Ansor bermental memberi, menolong, heroik terus. Barang Nabi saiki sugih dikai, dari mental memberi menjadi diberi. Itu kan berarti Nabi merendahkan orang Ansor sangka mental heroik menjadi manja, menjadi pecundang, menjadi murahan. Kowe kepengen ana wong biasa mulya memberi kemudian murahan menjadi diberi. Sementara orang-orang Bedui sing baru Islam Arabi servis ra gelem Islam disebut mu'allafati qulubuhum. Lane dari Nabi wong-wong Ansor kuwi imane wis kuat sehingga gak perlu tak servis. Sementara orang Bedui nek ora tak servis ora gelem Islam. Itu logika nubuah. Makanya logika nubuah itu enggak sama dengan LSM, enggak sama dengan kita. Logika nubuah itu jelimet. Cara kula di anak 5 kok sing si loro iku biasa nulung kula, aku mangan ditatakno. Malah jarang tak kei dhuwit. Karena ini sudah biasa hero, bagus. Ojo sampai wong sing biasa pahlawan malah mbok didik dadi pecundang, dadi murah. Makanya banyak kiai itu yang misalnya kiai kok duwe pengikut sering ngekei dhuwit. Ya ben biasa ngekei ben ngekei. Kowe nek dhewe ora usah ales kaya wong liya sing fakir. Mergo nek sing biasa wong ngekei mbok kang iki terus leren sedekah. Wah, wis dikai iki kuwi sugih terus leren malah nasi do ngamal dene. Iku logika nubuah. Logika apa? Nubuah. Jadi logika nubuah itu unik. Kita baleni malih ya, logika nubuah itu unik. Sebab itu dengan logika nubuah ini Islam akan terkawal ila yaumil qiyamah. Misalnya saya zaman mondok sarang wis mulang. Saya kira orang untuk mapan iso di duit ya mulang. Pokoknya pikirannya itu mulang, memberi umat. Terus aku nggak mau tahu bahwa umat yang harus tahu diri itu penting. Sekali saya, misalnya taruh saja gini ya, ada banyak juga kan santri zaman pondok seneng mulang. Padahal orang sing gaji mulang. Bareng orang rasanya jadi mubalek. Suatu saat pidato sangoni 1 juta. Hari kedua sangoni 1 juta. Dalam pentas ketiga 1 juta. Wes sehingga lama-lama terbayang jenenge pidato untuk 1 juta. Suatu saat ke pondok wong medhit sangoni 200.000. Wah, semane gak mergani wong. Biasanya 1 juta aja. 200.000. Oke, itu basaria sah. Wong ra nabi wae kliru Allah sah. Pertanyaannya adalah, zaman bertahun malu mulang ning pondok orang tuh duit kok ya ora apa-apa. Saiki bareng sering tuh duit 1 juta. Untuk 200.000 kok apa-apa. Biasanya 1 juta kok. Mestinya kalau dia waras cara berpikir gak ngono. Wingi untuk duit 1 juta. Berarti hisabku tambah 1 juta. Wingi 1 juta hisab. Iki 200. Alhamdulillah hisabnya menurun jadi 200.000. Itu nak nubuah. Mergo kabeh donya ono hisab. Berhubung gak diutak nubuah, pikirannya 200.000 itu sithik, nak 1 juta. Nah, dekne diutak nubuah, 1 juta itu sampai akeh 200.000 sithik. Nak sing blas malah blas. Lah kula termasuk kiai sing cek duwe utak nubuah, mulane cek waras kula. Mbok sampai kapan aku ora waras kula sampai kapan. Tapi aku berusaha waras. Obat kuwi cek paham yo pokoke. Pasti obat kuwi cek Quran hadis niku obat ulama ngene kok. Mulane ayo sing ngaji aku saiki ya. Senajan kowe oleh salah, mbok latihan logika nubuah. Ki nek dadi kiai tukang pidato disangoni yo gelem pancen rezeki wis gelem gak apa-apa. Tapi kowe di logika nubuah sehingga sangoni 1 juta waktu hisabku abot. Sangoni 300.000 alhamdulillah hisabku menurun. Ana sing ra nyangoni blas alhamdulillah tanpa hisab. Sehingga kowe ora terprovokasi terdikte oleh duit. Tapi nek kowe utek duit kapitalis. Gak regani wong kampung kene. Medhit kok. Nanti ngono. Mesti lha kok pangeran ketakok kowe iki. Wong goblok kok nganti ngono. Hisab kok njaluk akeh. Padahal dene nak ngaji.
Donyane jenengan hisabe kathah. Mulane kata-kata sedekah ben kringakno hisab. Lha sing ngajari wong percaya hisab adekne. Bareng digem dhuwit ana hisab seneng. Lha iku geblek ta. Sampeyan rapati paham mergo kesuwen. Tak tobatno tenan sampean bengi iki, paham. Wis seneng hisab apa seneng dhuwit? Aku jawab lagi hisab. Maksudnya hisab lah diaken. Kan kita ini kan kadung di keyakinan, nah ana dhuwit ana hisab to aja. Yakin. Berarti dhuwit gede hisabnya tambah gede. Nah cilik. Iku logika nu baris kita latih. Lan kula nu rapati ro dhuwit gede cilik wis rapati ro. Padha wae, padha mari hisab. Uang kudu terlatih dengan logika nubuah. Ya logika nopo? Kok piye-piye sampeyan niku balik ning pangeran. Dia balik ning pangeran wis mesti nomor 1 hisabahum. Nek kon ndonga roh hasibne hisaban. Aku ben hisaban yasir, salame temblat ya rapati kabiro kudu nopo yasir. Mane kula termasuk kiai sing angel diundang pidato, perkarane niku wis mare wae wonten sing ngitung dari romulan to Innova. Kula niku ya ora apa-apa rezeki yo lagi tapi ngerti yo anak niku ono napa. Bisa. Jadi akhirnya kena pidato niku iso. Kula bolak-balik diundang ning kabupaten, mboten teko. Dia tahu teko pisan. Tapi wonten tiyang desa dhuwur gunung diundang teko. Ditakok gitu. Gus, diundang sing praktis ra teko ning desa dhuwur gunung jeneng teko. Kowe ora rasane dadi ulama yo. Tekanane adalah hisab Allah. Untuk etelo yakin dan untuk ada aku ngomongin dengan bojo, iki rak malaikat jek ngisab cah mentalane biang. Cek mentalane jam. Yang telo sak-sak kae kabeh apa? Tenduwe gunung, wong lugu-lugu. Kulo ge seneng mawon. Jadi kalau kadang-kadang gitu, dan kabupaten gitu, kok mereka anak teko belas kesana gede wae. Nak teko terus juga mergawe, paham? Jadi ini gue. Soalnya tengah-tengah, udah gue soalnya juga terlalu, itu biasa mah. Jadi jenengan kalau latih, logika nibuan gue, makanya Rasulullah niku jadi nabi heroik terus, nganti baca Fatih Mekah, niku nabi buat nate mangan berlebihan. Mulane Sayyidah Fatimah garwa-garwane takok ya Rasulullah, kita ini dulu miskin sabar, tapi setelah jenengan kaya harusnya kita makan. Tapi dawuh Nabi piye? Aku dadi nabi wa akhirat, dadi ora pengaruh ya makan to ora nopo. Sayyidah Fatimah karena paham itu gak sampai ngendikan nyaluk mendel mawon. Mendel mawon. Sehingga ketika Nabi dadi tokoh-tokoh Sayyidah Fatimah itu jek nutupi ambak. Saya ini orang tak gelem dengan anak kiai gede nyapu dewi, orang gelem. Anak kalau gelem kadang tak paksa. Tapi tak latih tenan, giling-gilingan derajat iki derajat akhir. Mana kalau ni tak latih tenan, mungkin kalau biasa ngebis biamba, anak kalau biasa itu kelompok biamba terasis. Nah contoh kalau gitu ada santri kata, meskipun dia terus kadang-kadang dia tolong santri. Tapi nak terus dia tolong sesuai kayak majikan. Tapi nak ngono terus ya lali. Yes, pokoknya giling-gilingan. Bahkan apa-apa dari kan apa? Koam biasa. Itu jenis logika nubuah. Mulanya Rasulullah pada Fatih Mekah cara hidup nggak ada pengaruhnya. Karena beliau melihat Islam itu tempat beliau berkhidmat, tidak melihat tempat beliau mendapat. Ya, tempat beliau berkhidmat bukan beliau apa men. Mulanya kalau nggak ada guru ngendikan nyata. Uang itu kudu seneng santri. Santri itu keramat dibang kiai. Orang keramat di santri, sampai tak gede. Kue zaman jadi santri, ono kiai terkenal pidato. Kue nyucuk semua, matur nuwun so nyucuk kiai alim. Bareng jadi kiai kebahan kebong itu saingan. Jadi zaman kue jadi santri hatimu bersih, malah pas jadi kiai hatimu serapati bener. Ngisik kue nyucuk siap ikhlas, bareng kue jadi kiai ngantuk kiai itu. Saingan kok lucu. Bisa ikhlas kok saya menurun jadi wong sing ora. Mestinya jadi kiai kan tambah pinter. Jadi zaman santri cek bodoh wes pas bareng dadi kiai kok malah rapati. Kowe zaman dadi santri mulang kancamu ku ana sing gaji to. Gak kan? Yo semono. Ono ngaji jurumiyah tak ulang, pesolatan tak ulang. Semua mulang kancane semua.
Ana sing ngopahi to, ora ono. Lho bareng dadi kiai pidato nak ra disalam tempel kok gremeng. Goblok di. Kiai be santri. Cari Mustafa goblok kiai. Yo ora goblok santri. Mergo dhisik ora gunane dhuwit. Kalau nanti lalu kalau dibata kiai, ya orang Gus tetap goblok santri, mergo dene ora gunane duit. Waduh, angel temen ngandani. Nah cara pangeran ya goblok kiyaine, mergo anggere ra ikhlas jenenge goblok. Ikhlas iku pinter. Ada jogeman ke wani santri. Bebe santri itu di kelebihan ikhlas. Mau ikhlas bukan santri. Mana gua santri gua di tenan. Gua pergi santri gua di santri. Perkara aku sekian itu sudah dua harus. Tapi berdua pinter mah ora gunane apa. Lah saya Nawawi banter nak alim-alim wong Jawa sing aran tafsir Munir. Woe nak ngendikan ya kadang ya kacau, tapi kacune wong alim wis tetep bener ae. Kadang aku ora cocok tapi dene wong alim wis saminar apa. Waduh. Saman arep percaya delok sing bisa maca kitab mengke delok nak mulai. Ketika beliau nafsiri ayat amman huwa qanitun ana alaihi sajidau wa qaiman yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi. Terus qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kok sing sama kitab delok teng tafsir Munir. Orang terpelajar itu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak terpelajar. Orang pintar lebih tinggi ketimbang yang tidak pintar. Meskipun yang tidak pintar itu pejabat. Ngomong kayak itu. Suatu saat diprotes. Tapi kenapa saya sering melihat para ulama itu antri di pintunya para raja. Sementara saya tidak pernah melihat raja antri di pintunya. Iya. Oh, raja nak undang kiai kan langsung 100. Dua antri ngenteni salam tempel akhir tahun. Dan saya kiai untuk THR itu nak berdiri Ramadan. Mereka kan salah kami. Kita budi-budi aja kan trennya kan besar orang bobo kan. Jadi saya Nawawi itu pinter. Tapi rojo rawon raja yang suan kiai kok antri ngenteni kan sambut karo. Jadi saya Nawawi gampang. Mergo ulama itu pinter. Jadi ini roh gunane duit. Mulane golek duit ning kerajaan. Mergo roh gunane duit. Jadi wong golek iku mergo roh gunane duit. Lah rojo goblok ora roh gunane ilmu. Mulane ra gelem ning ulama. Mbah wae salah ngono. Jadi artinya itu gak aib. Dari Imam Nawawi nak ana kiai ning kabupaten gak aib. Mergo kiai ini pinter roh gunane. Lah bupati ini ora sowan Mustafa, goblok ora roh gunane. Paham ya? Jadi cara Senawawi kok ana rondo ayu seni Mustafa sering apel cara Senawawi Mustafa pinter roh gunane rondo. Tapi rondone goblok mergo ora gunane kiai. Paham ya? Mergo Mustafa roh iki gunane rondo tak kumpuli terus dia anak santri, dia anak wong saleh. Jadi Mustafa pinter roh gunane rondone mau ben Mustafa goblok mergo ora gunane. Oh, rabi wong ngene kok opo? Goblok mergo ora gunane kiai. Cara sinten? Saya Nawawi Mbak Nawawi. Kadang mungkin terkenal gitu. Jadi saya Nawawi nak ana ulama ngantri ning omahe raja mergo li anal ulama ya'rifu manfaatal amwal. Ulama ngerti manfaate. Lah kenapa raja gak antri ning ulama li annahum yajhaluna manfaatal ilm karena mereka ora roh gunane. Ono kadang menang. Dan ya penting ya, guyon ilmu penting. Mengenai jaluk tiang kadang ya oleh Nabi itu sering pesen ke jogeman jaluk konco, jaluk duit konco jogeman. Tapi kadang-kadang Nabi yang nyuwun Abu Bakar, ya, ada orang tertentu. Tapi surahul hadis itu bingung, dia atau Nabi kadang larang jaluk, kadang Nabi nyuwun Abu Bakar. Terus, ini dua sangat Nabi. Iya gunane jaluk itu ben kancamu nglakoni apik. Ora dijaluk iki ora roh pentingnya apik. Ngomongnya lho iki nang sugih yo kadang aneh. Nek dijaluk iki kiai risi, tapi nek ora diringi dijaluk yo lali tenan. Kowe ndek kanca sugih, kowe ora tau jaluk, yo dikai tenan. Nek jaluk risi. Tapi ora tau jaluk, yo ora dikai tenan. Kan yo angel. Terus kowe piye jajal? Yo jaluk, yo tahu jaluk terus jaluk.
Amalane soalus sholihin iku isti'anatun lahum fil khairat. Nak wong saleh njaluk iku ngajak kowe bareng-bareng dijak napa kaapian. Kok misale ke saleh, nabi, cek ulama, njaluk sugih paling banter di masjid, di pondok, utawa di operasional kiai, tetep dienggo apik. Mergo nek ora dijaluk dielingno ya ora roh tenan. Tapi kejaluk ora oleh, ciri khas wong apik ora pati kok. Ya. Ya itu jenenge ilmu. Ilmu ya mirip-mirip seperti itu. Makanya kudu ngaji ya, karena ya ilmu itu. Jadi balik mari teng khawarij. Pokoknya kena ngaji, kepengen aja sampai bayangno manusa iku standar iku ideal. Bayangno manusa mesti belang-belang. Wis iku sunahe manusa, mesti ana napa. Kowe nak mbak nyaratno ideal berarti ke khawarij. Bon, nak wis khawarij nanti Islam itu bahaya karena 2 juta orang yang mestinya iso dakwah mergo tahu ngaji tahu mondok menjadi tidak berani jadi dai karena pernah punya masa lalu yang enggak baik. Padahal semua orang pasti pernah dosa. Berarti dalam kebaikan dai ini raono, dalam keburukan selalu ada dai. Mergo dai keburukan ra perlu sertifikasi, sing dai kebaikan ono sertifikasi. Berarti kayak penghilang dai. Paham tidak maksud lagi kan? Mulane ngaji, ben mulane dari Imam Ghazali ku wasa isu setan. Termasuk was-wase setan iku andakaro kasaiatika wa yunsika hasanatika. Pintere setan kuwe dilingno terus salam, kuwe dilalekno ka api. Lan sekali-kali nyifati tangan kok kok mau pernah digo maksiat tok. Matur nuwun Gusti tangani nate kula nggih sujud. Kowe misale mripat ya jaman mripat senengane delok wong wedok wong katokan cekak aja sekali-kali mripatem sifati. Mripat iku jos. Iki sing nuntun aku roh nggon wudu. Iki sing nuntun aku mlebu masjid ku lewat pintu nek ora ono mripat iki ora nabrak wong. Sehingga mripatem ku senenge tau dilem juga. Kadang-kadang wong saleh ku goblok nyifati mripat amen maksiat. Senengane prapatan maksiat. Akhire mripatem malah makel. Asemane ra negani jasa. Kowe wudu tak terno aku, kowe maca Quran yo nganggo aku, kowe mara masjid gak nabrak-nabrak wong yo. Kowe wong mikir aja eling-elek mutok iku ditedir pengiran yo duwe HP. Lah akhire pengiran tersinggung pisan kowe yo tak tedir HP tau salat, tau ning masjid, tau maca Quran. Kowe kok ora ngilingi HP-ku, mau ngilingi pas maksudku setan karo misal. Di wong eling salah tok napa? Setan. Eleng-eleng sama juga aku madhep aneh sing aneh sampeyan asline. Mung ora ono hadis, ora ono Qur'ane kok cekeli muli dhisik nganti saiki. Ora ono ning Qur'an wong kon eling maksiat sing eling fadkuru ala wa kon eling pangeran. Nek eling pangeran kowe nyifati dunya iku alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Jadi mulai kok dalu yo kowe nyifati mripat. Ripat kowe apik tenan. Aku roh dalan wudu ya kowe, sing tak nggo sujud ya kowe, sing tak nggo maca Quran ya kowe. Tangan yo ngono, tak nggo wudu ya kowe gitu. Ngomong yo terbersih, tak aku yo tau maksiat gara-gara kowe masa lalu. Saiki wis ora. Soben padha ra roe ngono soben. Makane ngene soben. Imam Ghazali duwe trik carane ngilangi maksiat. Lucu trik. Wong bayangno ora iso ninggal maksiat selawase-lawas iku mergo tulul amal. Mergo sampean bayangno, misalnya Mustafa Tabiat, Mus janji yo kowe aja geman maksiat neh nganti mati. Mboten saged Gus jenenge wong urip ora maksiat. Kulo cek waras mripat kula nggih cek waras, mesti kiai lah kula nggih di selera. Mergo Mustafa bayangno uripe cek 10 tahun kas. Sehingga dekne ninggal maksiat 10 tahun kas kan berat. Carane Imam Ghazali ngeten. Kowe anu to dawuhe Nabi, urip ku diitung sedina. Jadi bisa urip diitung dina. Kan wa amal li akhiratika ka annaka tamutu dan pe ngamal akhirat kaya-kaya urip apa mati napa? Mati sesuk. Jadi mus kowe jogeman maksiat. Tenang, siap Gus. Kodene nyongkok, saya kan jam piro? Jam 10. Oh, sesuk jam itu mati. Berarti mau ninggal maksiat jam 10. Jam itu mati. Bareng jam itu asih do mati. Mus, ojo maksiat, siap. Pikirannya sesuk wis mati. Dengan membayangkan hidup sehari-hari ninggal maksiat kan enteng, mergo durasine mau. Lah kowe nganti muni maksiat ninggal angel kan bayangno cek urip
10 tahun. Sehingga dalam 10 tahun kan mustahil tinggal. Cara Imam Ghazali caranya. Masalahnya kowe yo lali nek sesuk mati. Kan harus ngerti pula. Oh nyatane ra mati. Kulo niku angel jenengan tradisikno ulama niku jeneng angel tenan. Wani kulo nganti saiki didik 100.000 tuwa. Lha kulo sering gak ada bojo kulo. Dik kulo pakai. Bojoku mesti elek cangkeme. 200.000. Mesti 200.000 to jenengan maksud. Mergo pikiranku sederhana, urip sedina wae gak duwe dhuwit. 200.000 dadi ora kuat. Urip sedina gak duwe dhuwit. Masa anak gue udah paham, bapak itu bilang banyak itu pasti ya hanya segitu. Hitungnya urip kok. Sedina. Lah aku ora wis kere ngitung urip 10 tahun ke depan. Akhirnya di 1 juta yang muni. Sithik, kere gak zuhud goblok. Ya tapi yo pangeran gawe kowe yo ono gunane. Wis tetep ono gunane. Eling-eling ini udah sinten Abdul Qasim Al-Junaidi. Dadi wong ora usah eling dosa, eling pangeran. Engko di antara nyifati pangeran mergo nyelametno kowe kok terus. Iku kaya Allah nyebut Nabi Yunus. Istilah Nabi Yunus itu salah ta ora? Wong minggat. Nabi Yunus ku napa minggat? It abaqo maknane minggat. Minggat dadi nabi kaum bale lo mantel minggat tanpa diutus pangeran. Akhirnya disalahno pangeran. Barang disalahno pangeran numpak kapal, ngono iki numpak napa? Kapalnya tenggelam. Diundi bolak-balik sing kena ndek. Akhirnya Nabi Yunus dicemplungno napa? Dicemplungno. Barang dicemplungno cek diuntal liwak nun. Wes laute peteng dalu-dalu diuntal liwak. Mergo di dosa wong nabi kok mutung. Mane kiai mutung ora oleh perkara Nabi Yunus mutung itu. Lan kula ngaji terus istiqomah ora krana sampean apik orang do mutung ora oleh. Kecewa ya bolak-balik tapi mutung ku haram dadi wis. Kadang santrine goblok. Gus Pak atau mutung berarti kita perlakuannya baik-baik mbahmu ya. Jadi orang istiqomah perkara ini mutung itu haram. Ada ngomong atas suara deling no umat goblok ya. Jadi orang tahu komplain itu tidak ada kue yang bener perlakuan yang bener. Orang perkara ngono mutung itu haram. Paham? Wes. Saiki Nabi Yunus itu disalahno pangeran mergo mutung. It abaqa ilal fulkil masyhur. Fasahama fakana minal mudkhadin. Fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Wes akhirnya diuntak liwak. Barang diuntak liwak itu ndekne bareng putus asa. Maca tasbih. Subhanaka la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Sampeyan saiki tak bedheki. Dia merasa salah itu hanya di kalimat terakhir ini kuntum minadz-dzalimin. Yang pertama disebut adalah la ilaha illa anta subhanaka. Itu berapa kalimat coba? La ilaha illa anta jelas kalimat thayyibah. Ada enggak kalimat bisa menandingi kalimat thayyibah? Enggak ada kan? Enggak sama jawab saja. Enggak ada kan? Dia pertama melafadzkan la ilaha illa anta terus ditambahi subhanaka. 2 kalimat yang hebat sama-sama thayyibah. Baru dia eling salah ini kuntu minadz. Gusti memang saya salah. Langsung Allah membicarakan Nabi Yunus, redaksinya juga enggak bakal salah ya. Laula anta darakahu ni'matum mir rabbi lanu bidabil ara'i wa huwa masbub fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Umpamanya Nabi Yunus juga disusuli rahmat ke pangeran, mesti dekne iku dadi wong sing rusak. Tapi berhubung disusuli rahmat, dekne dadi wong apik. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Artine nek kowe dosa yang ngono redaksine. Saiki tobat, eling dislametno pengen. Paham ya, saiki kowe tobat, eling di lampah. Kon eling dosane apa kon eling Allah sing nyelametno kok dosa? Ndak sama jawab. Eling Allah sing nyelametno kok dosa. Mulane sing diarani tobat kowe ora usah eling dosa, tapi eling Allah sing nyelametno dosa. Paham ya maksud iki disebut laula anta darakahu ni'matum mir rabbi lahu bidabil ara'i wa huwa masbun fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Amane wong sufi kados kula, barang termasuk wong sufi, nek ana wong tau dosa lapor kula bolak-balik. Wong sowan nangis Gus, kula nate dosa gedhe ngeten-ngeten. Tak sampean terusno critane dosane Pak ora tak temoni.
montok mriku mawon. Tapi kalau kepengen tobat, itu berarti jenengan rasa ceritane dosa. Mau kepengen tobat nah. Wah sampean wis mangan turu, ngombe turu, meneng aja maksiat. Mergo tadi kita sebagai ulama duwe etika man satara musliman satara Allah sebisa mungkin kita raro epe tiyang mu mergo wong sing nutupi epe tiyang mukmin satara Allah. Saiki banyak lagi-lagi sing keliru wong khawarij. Sama delok narasumber saiki ora iso ngaji ya. Mosok dadi narasumber mulai ngomong tek umat Islam zaman akhir itu salahnya di sini-sini, enggak tegas dalam nahi mungkar. Dua tidak jelas. Nyebut salah yang mukmin itu 1 sampai 20 bar disangoni mulai. Orang no tradisi ulama nyebut epe wong nak pancen ulama tenan aturane man satara musliman nak iso iku aja buka epe tiyang mestine ada para pangeran ya. Alhamdulillah Islam zaman akhir dunia rusak ini kok do salat. Salate madhep ngulon alhamdulillah salame ngalor se alhamdulillah. Darane narasumber ramu tua Allah, sementing para pangeran. Sementing para apa? Pangeran. Ya mungkin gak unik kan karena gak kritis. Lo boleh ditang seminar atau talk. Mereka ada ngerti ya, mesti sing ngorder kepen aku kritis. Padahal aku mau kritis, mau aku lama. Ya Rasulullah akan menganalisis gimana tentang ormas-ormas Islam di Indonesia gak bagus. Benderanya bagus. Tulisannya kalimat apa? Aku hati kan sing takok. Perkembangan Islam bagus. Dulu hanya di Mekah saya hidup biduan. Perkembangannya bagus. Misalnya, tapi sekarang Islam ditekan Trump gini, bagus, heroik, karena ada musuh, bagus. Wong nak di musuh mati cerdas. Kalau ngomong tapi lu yang Islam utangi wae sari rontok stres ngene. Tapi gara-gara Islam tetap berani suatu. Oh stres lah. Wah bagus pokoknya. Semua mereka piye-piye wong Islam itu diaturan man satara musliman satara. Ojo kok malah semangat buka EP wong Islam. Kan iki kuat. Yo gara-gara ini. Iso Islam lewat terjemah, gak nganggo kiai, gak nganggo guru, ngerasa pinter. Ono sing bayari, orang ngomong ke dindi. Ngaku sing anak kiai butuh kiai ra kecangkeman wae dene ra jelas asal usul. Kulo wis sering ketemu ngoten wis sering. Kadang ki sowan kulo. Saya tuh heran sama jenengan. Jenengan orang alim kok bikin gerakan sing piye bener-bener memprovokasi. Gerakan piye? Wong alim boleh gerakan ridane pangeran. Maksudnya gini loh, ini kan dunia sudah rusak. Betul kita tampil untuk menyelamatkan dunia, semakin rusak ibu kue. Mereka dawe Nabi tak terang non, dan gue percaya Nabi dia percaya. Tak didorong hadis nih Sahih Muslim. Dawe Nabi ku idza qala rajulu halakan nasu bahwa ahlaku. Nah ono wong ngomentari wong kabeh rusak, beda sing paling meneng ya. Lalu mulai orang rasa kecangkeman. Zaman akhir wis. Wong kula cilik iku jek eling, nek ana pengajian diizinin Kapolsek, Kapolres. Kiai diawasi tentara, diawasi polisi, ana babinsa. Sakniki mung penak. Pengajian iku ora usah izin. Riyen niku kangelan, ngundang syukur makmum niku kula anake kiai roh kangelan. Saiki iku pejabat ra salat isin. Dhisik aneh ana pejabat kok salat ku aneh. Sakniki pejabat ra salat niku isin. Alhamdulillah. Saya kundang tuh. Oh, saya ini pengajian keluar pola-pola orang selawatan izin. Meskipun ya orang dari kita. Kampanye apa ya orang kira ya orang mau itu asana. Meskipun sebagian partai ya orang dari kita. Lalu pengiran senyap dede lapor kayak gini. Terus komentar, wah ini istilah benal hak wal batin campur aduk antara hak dan apa? Mau senyampur tapi so beda. No pengiran kok. Mari kalau dikonco ni anak kiai, ni aja tiru. Tapi yo, piye tu? Anak kiai aja tiru. Ya apa ini anak kiai? Senang duha, suka kan? Nak bergawe atau babal kedua, atau doyan-doyan ngawur lah. Mungkin ini pengusaha. Tak koi. Itu anak kiai, butuh kiai bergawe babal kedua. Tenang kok baca. Ya udah anak kiai. Saya sudah bilang sama Allah. Orang ini sudah berdoa. Saya sudah bilang sama Allah. Wa ingkana khobisan fakoh biru. Jika rezeki saya itu kotor, maka bersihkan. Makanya saya
seenaknya Pak, enggak masalah. Saya sudah bilang sama Allah, wa in kana khobisan foto biru. Walau ini orang kok saya sudah berdoa, saya sudah bilang sama Allah. Lah ya sini udah Pak Isena, rezeki ingkana qalilan fakasir. Kalau sedikit perbanyak ya Allah. Kan pertama apa? Apa maksudnya? Ora mandi umare sok. Saya itu alasannya ini. Tapi semua orang kan berdoa di gitu. Tapi kan gak ana alamate mandi, Bapak. Mereka kan juga tetap larat. Nah, aku kan iso indikasi nih. Maksudnya dia kan suge. Qalilan kan sudah diperbanyak sama Allah. Wah, berarti khobisan ini sudah biru jadi. Ah, nek kiai kandhane angel gitu. Kan donga tuh itu Mas. Ingkana rezeki fis sama anzilu wa ingkana fil ardi fa akhrijul. Qalilan saya, wa ingkana qalilan. Kalau sedikit perbanyak, kalau banyak fakat itu. Ampun kurangi. Terus wa ingkana khobisan. Kalau rezeki saya buruk, sucikan, bersihkan. Baik. Nah makanya tadi dia bilang tenang Pak Belajar. Saya sudah bilang sama Allah kalau kotor ya dibersihkan. Padahal alamat lainnya sudah kelihatan. Dulu saya uangnya sedikit, sekarang sudah banyak. Paling ini kalau kotor ya paling sudah bersih. Aduh repot kan ada kiai jadi repot. Ya ono wong niku yo wong akeh wis barno ora wis engko delok ning akhirat ning neraka ta swarga. Tapi apapun itu kula warai iki dadi sing darani tobat iku nglalekno napa dosa tapi eling pengira terus kowe nyifati pangeran iku sing ngilangi dosa kaya para sahabat ngendikan alhamdulillah alladzi hadana li hadza ya Allah jenengan sing maringi hidayat kula maring manane Islam nggih maringi ninggalo saking kafir. Terus sebutnya alhamdulillah alladzi hadana ya terus wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Niku sami kalian Nabi Yunus di istilahna pangeran apa laula antadarokahu ni'matum mir rabbi lan ubida bil arab. Jadi sing dieling-eling ora kok minggate Nabi Yunus, tapi sing dibakas pangeran sisi bahwa dia diselamatkan oleh rahmate Allah. Kami dari Pulau Suwon, sing ngaji Pulau sing nate dosa, niku eling nggih. Sampeyan tau dosa, saiki diselametno ngaji, diselametno macam-macam. Terus kudu syukur. Ya kedan apa? Terus yang keempat, fatwane ulama ngeten, nafsuka matiyatuka farfubiha. Ketika Anda delok cawe wedok katokan cekak ning perapatan, maksiat. Maksiat itu nganggo apa Mus? Meripat. Misalnya deloke 5 menit. Engko kowe salatan 5 menit. Kowe wudu golek nggon banyu nganggo apa? Meripat. Kowe roh keran yo nganggo meripat. Roh dalan musala nganggo meripat. Kowe meripatem sekali-kali puji. Anda positif kontribusinya karena mengajak saya ke tempat wudu, tempat masjid. Nafsumu itu regani, piye-piye kendaraan. Dawuh sufi nafsuka matiyatuka. Sisi-sisi tubuh Anda adalah kendaraan Anda untuk menuju Tuhan. Aku sekali-kali puji farfubia. Mulane saakeh ini. Kita-kita ini diwarai setan gara-gara meripat mari jelalatan mendelok wong sing ngene. Sekali-kali nyifati meripatem. Meripat, Anda oke, takjak maca Quran, Anda takjak wudu. Gue sekali-kali meripatmu puji. Engko ora puji terus, dia ngerti. Aku nak cawe wedok dimaki-maki nang masjid dipuji. Oke lah aku nak jadok wong wedok terus keliliben ya wis kan. Lah ora dadi mulane paham ya nafsuka mati ya tuh farfubi. Awakmu yo kendak. Jajal sampean saiki. Kowe gedeng sikil mergo mbok maksiat. Mbok jak delok ganggut misalnya. Tapi sing ngajak kene masjid to, sing mbok kendaraan. Sikil. Sing mari roh dalan mripat. Jadi tubuh kita ini luar biasa. Mulane tubuh kamu itu adalah kendaraan kamu menuju taat. Nafsuka mati ya. Eling-eling ya dadi kula suwun. Pokoke eling apike pangeran-pangeran bakas ngeten iki, pokoke sak orang apik dadi 10. Atau luwih. Nah barang elek mau ditulis sitok. Artinya mestine barang 10 ambek barang siji luwih gampang dieling-eling ndi. 10 luwih akeh. Terus paham wis pokoke yakin jembare rahmati Allah. Pokoke jenengan atuh kula yakin jembare rahmati Allah. Innal ladzi satamnidar faradha kang mardokno sapa lagi. Mardokno maknane nurono sapa lagi alika ngatas sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Zat sing nurono kowe Quran
anzala itu dise nurono sapa lagi iku ing Quran iku larot juga yektine zat sing balekno kowe Muhammad ila ma'akin maring gon asal usulem gon daerah manane ilamat kata maring di Kanjeng Nabi ketika kangen Mekah didhawuhi pangeran innalladzi faradu 'alaikal qur'ana laraddu kana apa ilama mat dat sing nurono kowe Quran iku engko balekno kowe iso neh ning Mekah bahkan ana sapa nabi kok distako hayu teman-teman bronto sapa nabi hae Mekah di normale tiyang sekalipun nabi mbek bronto tapi seneng mbek tempat nomor kelahiran iku wis normal kulo ngucap sira Muhammad Robbi utai pengiran isuna alam udat sing luwih pirsa man ing wong sakang teka sukman dibuta kelan go petunjuk wa manan wong wa kang teman ku fidolan ing dalam kesesatan mungkin yang jelas. Nazalatu murono bagi dawu jawaban krana jawabi di kauli kufari Makkah. Pokoke Quran ku gampang kan angger nazalat yo ayat, nak nazala kauluhu ta'ala. Kulo riyen bingung zaman ngaji. Kadang nazala, kadang nazalat. Tapi kiai-kiai ku pun pinter wis pinter kesuwen dadi kiai dadi pinter. Nazala yo kauluhu ta'ala. Nak nazalat ayat nazalat umrono apa kauluhu ta'ala jawaban kron jawab pilih kauli kufari maka tamarin komentari kafir Mekah lagu maring kanjeng Nabi innaka fi dolalin saat temen sira Muhammad fi dolalin ing dalam kesesatan. Jadi wong kafir dhisik nang komentari Nabi kowe iku sesat Muhammad. Terus Allah ngendikan sing iso biji sesat ora iku Allah. Bahwa mengkote kanjeng Nabi ku al-jaidat sing nekakno bil huda kelan petunjuk. La wa hum halate kufar malah fi dolali ing dalam sing sesat. Wa alamu te alam di mana alim manane alim. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad utar juara para sira Muhammad ayu kaya ento den tumibano den turono ile kamaring sira Alkitab Quran Al-Quran Al-Qur'an illa rahmatan lakin alqa ilaika rahmatan tabune te Allah nurono Quran ing kowe rahmatan krana rahmat rabbika saking pangeran sira fala takunana maqajana sira Muhammad dzahirana sing bantu mu'inan sing bantu lil kafirin maring pira-pira kafir. Jadi ciri khasnya Nabi itu sitok, pokoknya uripe itu aja bantu wong kafir. Mana kita rasa percaya, ada gerakan-gerakan macam-macam, toleransi wong kafir. Pokoknya ciri utama wong Islam ora oleh bantu wong kafir. Umpama kepeksa bantu ya krana kepentingan Islam dhewe ora krana wong. Jelas nih aturane Quran fala takunanna dhahiral lil kafirin ay mu'inan lil kafirin. Jadi ciri utama nubuwah ora oleh bantu tiyang napa? Ora oleh bantu tiyang nopo? Kafir. Umpama kepeksa iya ya niat nyelametno awakmu dhewe. Jadi misalnya kowe ketemu wong kafir, diinjek-injek kowe dipateni. Nah ora kowe gelem nglafadzno kalimat kafir. Terus berhubung kowe wedi kowe nglafadzno kalimat kafir. Iku hakikate kowe nyenengno wong kafir apa nyelametno awakmu? Nyelametno awakmu. Kemudian disebut illa antattaku minhum tuqa. Jadi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnum bil iman. Jadi umpama kepeksane kepeksa kowe basa-basi mbek wong kafir, aja niati nyelametno wong kafir, nyelametno awakmu dhewe. Tapi nak niate kowe bela wong kafir, apa meneh nganggep wong kafir luwih mampu timbang wong Islam, celaka mencet. Nak meyakini satu tokoh luwih potensi timbang wong Islam. Mung kanjeng Nabi dikandani mat kowe iku tak kei Quran syaratnya piye? Fa takunanna zahiral lil kafirin. Syaratnya kowe jo bantu tiyang kafir. Ala dibihi mengatasi agamane kafirin ala dikang ja'al kang aja-aja sapa kafirun ka isira ilahi maring di. Wala sudunna kalan aja ngalang-alangi sapa kafir ka isira asluhu ya sudunan naka. Udifatin buang apa nuruf inur rafa'il jazim krana anane ambil jazim. Wal wawu lan den buang apa wawu. Manane al fa'ilu dikse wawu kang dadi napa? Fa'il. Ya suduna kan wawune wawu napa? Fa'il. Mergo wawu sing nunjukno jamak. Kados niku lho yaf'aluna kan domire kan domir fa'il wawu. Letika iya krana ketemune iki manuni sertane nun. Ketemune wawu manuni sertane nun asakinati kamati. Mereka itu jangan sampai menghalangi an ayatillahi saking pira-pira ayate Allah. Ba'da unzilat sause den turun apa ayat ilaika maring sira. La tarji tegese aja geman bali sira ilahi maring kufar fidalika ing dalam masalah mengkono-mengkono din. Pokoke aja sampai hubungan mbek wong kafir sing terkait ayat-ayat Allah. Nak liyane ra apa-apa misalnya urusan dagang, tapi nak terkait ayat-ayat pengiran itu sampai. Pasti mereka itu salah memperlakukan ayat-ayat apa pengiran. Wat ulan ngajak sira annasa ing nusa ila rabbika mare pengiran sira. Manane ngajakne pengiran piye terus wong-wong bocah sowan pengiran mbabis mboten. Manane bitauhidihi tegese nauhidna Allah wa ibadati lan ibadah. Maksud iki ono-ono ae.
Dene iku kuwatir nak wong, ayolah manusia diajak menuju Tuhan. Kuwatirnya kan difahami wong jak rombongan bis sono pangeran. Mulane diterangno maknane ngajakne pangeran ngajak wong dijak tauhid. Ono Imam Suyuti mosok wong salah paham mbak ono. Jadi kan teks ini kan watu ila rabbik, ajaklah mereka menuju Tuhan. Nah, kuwatirnya kan difahami wong rombongan sono pangeran. Maknane ngajakne pangeran, maknane ditauhidihi kelawan nauhidno pangeran wa ibadati lan nyembah ya wala takunana lan aja ana sira menal musyrikin setengah saking sing musyrik bi anati aman nawang musyrikin wala mi akhiran orang ngabdi apa al jazim apa amil jazim fil fi'li ing dalam fi'il mergo libinahi krana mabni fi'il dari Imam ono Imam Suyuti kok beren nerangno aku maksudnya ngeten dong mestine kan wala takun nah wala kan ono lanahi mestine kan jazim napa kun la takun napa kun nah, tapi nyatane takunan lae jek ono wawu nah ono wawu berarti jazime ra sida kenapa jazime ra sida mergo ono nun taukid sing memaksa nun kudu tetep ha akhirnya jazime ora sida jadi Imam Suyuti wala mu'athir al jazim fil fi'li mergo libinahi krana mabine fi'il maksudnya mabni mergo kena nun apa normalnya kan wala takun apa wala takun mawune dibuang mergo nek jazim kan dibuang cek kober ndang aku wala takun udah wis wong alim tenan mustahil tenan sih wala takun lan aja nyembah sira takbut tegese aja nyembah sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhara kang liya iki geman nyembah pangeran ya la ilaha illallah ora ana pangeran kang hakul maujud illahi kecuali Allah rasa cangkem elek kang manani la ilaha illallah kena cangkem elek ya repot nak sampean ngaji Umul Barohin itu kitab tentang tauhid sama nak manani la ilaha illallah ya Mas ora ana pangeran piye nak wong kene manani ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud lha iku yo makna iku yo bener perkarane pangeran maklumi kuwe tapi asline salah mergo kok dibantah ngene ora ana pangeran kang wajib disembah kecuali Allah berarti ana sing sunat disembah utawa sing makruh mulane aku nak ngaji tauhid itu tambah loro ati ngene ora usah pokoke ora maknane iku bener maksud ora ngono ora ana pangeran kang wajib disembah kecuali Allah. Maksudnya piye? Nak liyane hukume iya ra bapak ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud. Berarti liyane ora wajib disembah apa ora oleh disembah? Yo kira ora terlambat terus. Mulane rasa ngono pangeran pirsa nak maksud ten ku apik. Sajan to nembungno. Baru wis ngono ae. Mergo nek wacana ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud kecuali Allah berarti liyane Allah ora wajib disembah. Ora wajib hukum iki. Ijo ora. Ilahi ora niku lah. Mane ya, Dewi Umul Barohin Imam Sanusi, wis tanah ono ngomong keliru lah, ra usah nuruti cangkem elek. Iku maksudnya bener tapi gelem ra gelem ngomongin kudu keliru. Mulane kula merai yang pertama ngaji teng mriki nek ana nek ora ana pangeran kang hak maujud kecuali Allah. Jadi makna sing bener ora ana pangeran sing hak kecuali Allah. Maknane liyane iku ora hak. Sampeyan delok teng sarah-sarah yen takoke misbah, mesti tafsire lama Buddha dihakin. Ora ana ning kitab lama Buddha diwajibin. Lama Buddha dihakin. Ora ana pangeran sing hak disembah kecuali Allah. Liyane batil. Tapi nek meneh ora ana sing wajib liyane. Coba kok maksudnya ora ngono aku ora yakin aku sampeyan kabeh tauhide bagus cuma kalimatnya salah. Lah pangeran iku apik ngono ya ora apa-apa. Yo mulai saiki sing ngaji-ngaji nak iso nak pas eling yo. La ilaha illa ma'budu bihaqqin. Lho kabeh salah-salah ngoten lho. Ora ana pangeran sing hak disembah kecuali Allah. Mana nak liyane ora. Tapi nek manane ora ana sing wajib disembah kecuali Allah liyane. Gak bobo kan. Wong ngeling no, tiba sampean dieling nopong dalam kondisi debat eling tapi tak eling aku ngene kan. Dalam kondisi api-apian. Tiba dieling wong wis kondisine napa? Yo dadi ora ana pangeran kang hak disembah.
atau kang berhak disembah kecuali Allah. Tapi ngaji umur baru ini nganti kados setengah sepundi. Jadi dari kitab Umul Baron kan top-topnya kitab Tauhid jenis kitab Umul Baron. Sekarang Imam Sanusi itu, mana wonten Toreko jenis Sanusi ya. Toreko kan kata kan, yang paling terkenal kan Baharudin Naqsyabandi. Paling terkenal kan begini, ya Naqsyabandi ya. Naqsyabandi ya, terus Qadiriyah, terus apa? Sadidiyah, terus Satoriyah, wonten. Satoriyah wonten. Tijaniyah. Kau tahu kamu apa mas? Gak jelas kamu. Apa? Satoriyah hanten. Lega lah gue lo tahu kamu. Ya, Imam Sanusi itu meyakini ngeten. Kena mana nih kan orang pangeran iku maujud kecuali Allah. Pas kowe muni ra ono pangeran niku statusem niku ateis apa ya wis Islam. Ateis sih bareng dilawah balik Islam. Lha iku repot. La ilaha kafir sih ilawah Islam. Itu bahaya. Bahayanya adalah berarti la ilaha itu menafikan semua Tuhan, termasuk di dalamnya Allah. Terus kowe muni ilawah baru masuk Islam lagi. Ya orang ngono dari Imam Sanusi, nak delok lafaz yang ngono tapi maksudnya orang ngono. Terus dari Imam Sanusi oleh contohnya pinter kan, jadi ulama ya, mesti pinter. Padahal ya dokter atau profesor kan, ya pinter, asal ulama ya pinter. Nah ngedikan ini, Anda punya dua pilihan. Kalau si elektronik tak pilih, Anda punya dua pilihan. Ketika meredaksikan 7 ya, kalau kalian malah ya. Anda punya dua pilihan ketika meredaksikan 7. Yaitu Anda bilang Alaya sab'atun, atau li sab'atun, saya punya 7.000 atau punya 7 juta. Oke, berarti kita punya redaksi Allahu ilahun, Allah itu Tuhan. Kalau kalian malah. Ketika Anda punya uang 7 juta atau 7, punya sesuatu 7, Anda boleh langsung mengatakan lana sab'atun, saya punya 7. Oke, sama dengan kata mengatakan lana ilahun, kita punya Tuhan. Atau 7 itu dari awal kamu akan mengatakan 7. Saya ulang lagi ya. Dari awal kamu akan mengatakan 7. Kemudian Anda redaksinya rodok dikenasnya muni lana asrotun illa salasatan. Saya punya 10 kecuali 3. Artinya 7. Ketika Anda mengatakan lana asrotun, pernah enggak dalam pikiran Anda bahwa ada 10 hal? Enggak kan? Karena dari awal Anda tidak punya 10. Sama ketika seorang muslim mengatakan la ilaha tidak ada Tuhan itu maujud, terlintas enggak menafikan termasuk Allah? Enggak kan? Karena maksudnya mau menetapkan Allah sebagai Tuhan. Betul kok pinter ngono. Itu bang solusi. Jadi sekarang pinter semua coba pinter. Lah muga-muga sing tak terangno yo pinter. Jadi pokoke karek dewe sing aran pinter sing maca pinter. PR ketiga sing diterangno muga-muga pinter. Amin. Pinter ono amin. Karena paham ya? Karena kalau tanpa teori itu berarti Anda ateis dulu karena Anda menafikan semua Tuhan. Baru memasukkan Allah saja yang tidak masuk la ilaha. Makanya saya pernah berdebat sama seorang kiai. Kan kiai Jawa senangnya rodok ngakali, tapi ngakali apa? Itu masyhur. Di dunia kiai banyak ngakali, tapi ngakali apa? Misalnya Mustafa mati, kelar-kelar. Pokoknya wong ape mati kecemplung sumur, wis mati bisa. Pas diangkat wis nafasnya ngos-ngosan. Itu mesti kiai sepakat mau ditalkin Allah. Saya tanya di Fuad ini sebagainya, mesti mau nalkine mau Allah. Dia betul. Orang dilakin la ilaha illallah. Padahal hadis itu lakino mautakum bila ilaha illallah. Tapi kiai Jawa itu pinter. Lho kula niku anak kiai putu kiai dadi roh, carane ngakali ya roh. Kula niku nate tangklep mergo. Kiai Jawa di perhitungan. Nyawa nek pas-pasan, kuatire pas la ilaha mut. Tak warai ki ngakali ape mau. Ya ngerti kiai-kiai nak hadis iku lakino mautakum bila ilaha. Tapi kena apa ae wong ngomong ape mati talkine teng Magelang ning Yogyakarta Allah tok ta lele kok. Allah terutama sing wis nemen. Kamu Allah, rasa jajal mus pokok. Gua nak buat nalkin aku, orang dia.
Yo tak warai kita carane dadi kiai, mulane aja gemar gedhe ulama. Ulama itu ikhtiare tetep apik, malah takon hadisnya ada ndak? Hadis mbahmu ora ono istihad ono hadis barang. Wong hadis sing tak apalno kuwi akeh di bangku malah takon. Aku yo ora hadis iku la ilaha illallah ora dimoro buyute ora lewat terjemah bisa. Alim terjemah bantah sing alim gundul. Laki lu mau takum bila ilaha illallah. Tapi wong sing wis nafase pendek iku medeni. Kuwatire pas la ilaha kok mati. Berarti pas dene ateis. Mergo muni ora ono. Sehingga Ki Jawa iku ngakali terus mesti amane kon muni Allah. Mergo umpama ora kesampaian iku tetep ora ana kalimat sing menafikan semua Tuhan. Iku muni Allah. Wes iku jelas. Asal usule kenapa tradisi kita mentalkin itu ora kok la ilaha illallah tapi namung apa? Allah. Tapi melihat materi yang saya utarakan kebarusan tadi dawuh kitab Ummul Barohin, sebetulnya saya kan pernah debat sama seorang kiai, ada orang kecemplung sumur. Notosane lho Mus, terus kecemplung. Barang diangkat wis mati. Pas diwarai la ilaha itu mati. Anaknya itu nangis, kabeh-kabeh kiai menyayangkan kenapa baru la ilaha mati. Bapakmu wong elek. Sana ini tanglet pulau. Ora rapopo bapak. Terus mati mukmin, salat rapopo. Sing salah sing nake, wis ngerti kelar-kelar. Nyawa pas-pasan kok kon kiridan panjang aku ngene. Ya carane tadi kita pakai takbir yang di Ummul Barohin tadi. Kita ini tahu betul bahwa uang kita hanya 7. Tak ulang lagi, kita tahu betul uang kita hanya 7. Cuma kita meredaksikan lana asrotun illa salasatan. Kita punya 10 kecuali kita tidak pernah terlintas mengklaim bahwa kita punya. Sama ketika kita mengatakan la ilaha, tujuan utama itu mau illallah. Tidak pernah terlintas kita menafikan ketuhanan Allah. Jadi menurut saya asal dia mukmin maka tidak menjadi kafir karena mengatakan la ilaha. Pak jamin nanti ketemu pangeran Allah ora tak riba pendapatku. Selain kita wajib husnudzon mbek tiyang mukmin. Kan gak mungkin dengan reputasi dia sholat ning masjid, biasa takbiran, biasa asyhadu alla ilaha illallah, pas sholat ya normal, pas nyawane ambekane normal ya la ilaha illallah. Kok gara-gara pas mati mbok vonis kafir mau muni la ilaha, itu gendeng. Akhirnya kayak gini, mungkin kalau syukur terkenal ngalim, gue udah bantah sungkan. Buatan kok krono kulo gagah menang buatan, piye aku nyelamat nolong Islam. Oke ke taslim, gak taslim piye. Mungkin kalau ditakbir tentang Ummul Barohin wow, mungkin sampean tinggali itu di kitab Ummul Barohin. Ketika orang mengatakan la lisabati ibaratani, kalau masih ya lisabati ibaratani, bahwa untuk meredaksikan 7 itu ada 2 pilihan redaksi. Saya punya 7 atau kamu mengatakan lana asrotun ila salah satu. Artinya ketika mengatakan lana asrotun tidak pernah mengklaim kalau dia punya 10. Paham ya? Paham ya? Tetap pikirannya 7 karena dia mau mengistisnakan illa salah satu kecuali sama semua orang Islam di seluruh dunia ketika mengatakan la ilaha apa menafikan Allah juga? Enggak kan? Karena terpenting adalah Allah. Paham sudah Mas? Cuma di wau ki anut istihate Ki Jawa. Nek ana wong wis nyawane pas-pasan sampean muni wae Allah. Lah anak toreko satiriyah malah ora mau masyhur. Wah, kula niku duwe kanca, mbah iku mursyid toreko satiriyah. Putune serapati paham, malah takok kula. Bapak, mbahku ape mati ora muni Allah muni. Repot di putu elek ini repot. Jadi toreko satiria itu diantarane wong ora usah muni Allah. Mergo muni Allah gak lengkap. Lafat Allah lan la ilaha illallah ning Quran digenti ngame dhamir sa'an. Dhamir apa? Misale kul huwallahu ahad digenti huwa. Huwa adalah dhamir sa'an sing genteni jumlah setelah itu. Kan jenenge dhamir sa'an dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Berarti kul ngucap sira Muhammad huwa utawi sa'an isine apa? Allahu ahad lam yalid
walam yulat. Padha ning gone Quran fa'lam annahu la ilaha illallah. Dadi annahu ing sak temne sak isine sak apa? La ilaha illallah. Lah toreko sakire njupuk domire tok. Lah nak wiridan sak masjid yo. Lah sing jopo. Sajane iku kelas tinggi. Cuma kadang pengikut lah ora paham. Nek kula nate tanglet, maksude piye? Mbah Gus, pokoke kula sing ra melok paham. Kula takok. Dadi nek paham kok ra melok toriko. Yo kelas aku ra melok ketua ngawur. Paham jadi ora melok. Nyek wong. Lah yo mulane ning gone kitab Imriti ku nerangno wong apik sing wis wusul iku jenenge fa'usyribat makna dhamir syan. Wong nak wis apik iku sak awak wis kecampur be dhamir syan. Iku dhamir sing fa'lam annahu la ilaha illallah. Dadi ana sing njupuk nak wong pesantren nek bisane dijupuk la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wong toreko malah diringkes. Allah. Wong satiriyah diringkes meneh. Tapi aja ono sing do wiridan. Kula mboten rido yakin sing ngaji kula lho, tapi kok kowe nak melok mursyid satiriyah di monggo. Paham ya? Jadi kula niku ora melok toreko tapi paham. Iki bapak kula nggih toreko, tapi kados kula senengane mulang kitab mboten nate derek. Ya tapi kabeh wong alim ya derek toreko, tapi yo modele dosa enake ora jelas modele. Karena hanya belajar ilmunya bukan apa? Ya bukan ritual ya, tapi dia tetap seneng ya toreko. Gedeng iku yo ora apik, wong gedeng wong apik. Wis biasa wae. Dileng-eleng ya acara tiang sing pun makome dhuwur niku wiridan ora Allah tapi mergo kelebihane domir sak niku domir yang menjelaskan sekian penjelasan setelah itu kowe nak muni Allah kan Allah tok tapi nak muni pul ngucap sira Muhammad huwa te Allah yaiku penjelasannya Allahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi domir ini mewakili sekian penjelasan tentang sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane fa'usyribat makna domir syani di hati sudah tercampur maknane domir syani. Ya mulane teng Medion, riyen teng Surabaya niku kata jenis baru sore kono apa? Satiriyah. Jadi nak wiridan niku. Sing sakit sing krungu yakin ya. Nak sing melok kan mungkin tau diterangno gurune to. Dadi rada paham, rada sing krungu lho sing sakit. Mesti tak takok utang kepelek. Gus, ana toreko ha. Sing cangkem elek, sing takok ya elek, sing ngrungokno. Lah cara kula sebagai wong syariat, sesuatu sing nglahirno salah paham itu kurang baik. Jika cara kula sing cara kula ya itu ilmu khazanah ya, harus kita hormati. Kalau kita kenal dengan murid-murid itu, kalau dia nyucuk, dia orang sekolah, kita harus hormati. Dan kira ilmu ini. Saya ini sama nak nalkin milih apa? Milih lele apa hu? Apa? Apa hu? Nak hu kuatirku banyak tidak paham. Mek mati. Baik apa? Ya pokoknya ilmu Islam itu kata ya, mulane kula niku matur nuwun dadi wong Indonesia. Wong Indonesia wae ke Mekah tapi ulama ya alim-alim. Jos tenan ulama Indonesia. Mulai zaman Wali Songo sampai saat ini dereng enten negara sing ora negara Islam ulama kata kados Indonesia. Gue tok alim tenan. Riyen Senawi Banten disebut Sayyidul Ulama Al-Hijaz. Alim-alim Mekah. Lah sing kumplot teng Al-Azhar rata-rata yang Indonesia. Riyen Pak Kures terus kemarin Gus Syukur putrane Bang. Dia sering tetep wong Indonesia. Kontang tenan Indonesia. Lah sekali alim ya alim tenan. Lah sing mulang Said Muhammad wa alim-alim wong Mekah dia abah namanya Said Alawi ini ngarang kitab Faidul Khabir. Niku kan yang Indonesia yang paling bang. HP Muhsin Al-Musawa. Ini yang Indonesia yang paling. Saya ngarang sanad sak donya Pak Said Yasin Al-Fatih. Putrane Said Yasin Al-Fatih. Mau pada sak donya, sanad sak donya itu bergantung wong Indonesia. Lho konten tenan Indonesia. Tapi TKI ini dia konten.
padha kondange kok. Lah saiki sing terkenal di Malaysia Siti Aisyah nggih tiyang. Jos wae Indonesia kondang meno. Pokoknya kondang ana terus. Ya pilihannya 3 ya mungkin anak la ilaha illallah Allah. Singgung kalau ada ning khawatir. Tapi itu ilmu ya, tetap jadi khazanah apa fa'usribat makna domirisya. La ilaha ora pangeran kang hak iku maujud illahu kecuali Allah. Ya, pokoknya rada dilatih sithik-sithik anut kitab ya la ilaha ora pangeran kang hak iku maujud. Tapi nek misale sing biasa ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah, ya pangeran sing wajib disembah. Liyane ora kena disembah. Ora kok terus liyane sunat. Tapi kula ora seneng kok, aneh-aneh ora seneng. Kula ya anut wong akeh. Mergo maksude ya ora ngono, tetep maksude illa Allah. Kulo sing kabehane kabeh halikun rusak illa wajah kecuali zat Allah illa iya kecuali Allah. Pokoke yo ku domir. Lalu tetap ke Allah al hukmu utai keputusan il qada utai keputusan an-nafidu kang lestari to kang mesti terjadi. Wa ila hilan maring awasarasan terucauna den dalane sira kabeh bin nusyuri kelan bangkit minggu kurikum saing ukuran sira kabeh.